Iso dimirengke ya. Judulnya Aku Mangkat Sekolah. Mau isu aku tangi jam 4:30. Nulis ya 04:30. Berkui aku langsung jadwal. Berjadwal aku adus. Beradus aku ngombe susu. Berkui langsung beresi kamar. Berkui nganggo sepatu. Lanjut aku diterke neng sekolah karo bapak numpak motor. Pas neng dalan aku ketemu manuk, pitik karo kupu-kupu. Neng kene kewan-kewan do golek pangan. Bar ndelok kewan-kewan aku ndelok sawah. Bar kuwi ora krasa wis tekan sekolah. Aku banjur pamit karo bapak. Pas tekan sekolah, aku banjur mlebu kelas. Ternyata kasunyatan wis ana kanca-kancaku ing kelas. Aku langsung njupuk sapu, mergane aku arep piket kelas. Bar piket kasunyatan kancaku ana sing ora ana. Bar kuwi aku langsung goleki kancaku. Ternyata kancaku ana ing musola. Pas kuwi aku langsung ngobrol. Pas lagi enak-enake ngobrol, kelasku wis wayahe mlebu. Bar mlebu langsung pelajaran. Ceko menjawab pertanyaan di depan itu sebetulnya yaitu kalau dalam bahasa Indonesia 5W1H. Jadi ceritanya iki bisa jawab pertanyaan kang wis katulis ing papan ya kuwi apa? Apa sing mbok lakoni? Apa sing mbok merui? Terus kapan? Iki mau ya cetha dina iki. Terus ngendi? Kabeh diceritake. Nalika isih nang omah, nalika nang dalan, nalika tekan sekolah, lan nalika wis tekan sekolahan. Banjur sapa iki sing diweruhi iki sapa? Ana manuk, ana kupu-kupu. Terus ning kelas ana kancane. Songo isan, Terus telune. sing keri kepiye? Sip. Kepiye mau manuk-manuke lagi do golek mangan. Terus kepiye nalika ketemu kancane? Seneng bisa ngobrol, bisa piket bareng. Ya, sing tulis apa ya iki? Iki tulisane Jihan. Yeay. Ngatem. Tepuk tangan buat Jihan. Kancaku Jihan iso nulis kronologi peristiwa yang dialami
sejak bangun tidur hingga sampai di kelas.